kidung wengi karipta dening Hadi Pamungkas. Wengi wis lumengset jero cahyane sang candra katon surem. Tumiyung mangulon mapak tekane gaget raina. Kahanan katon tintrim. Mong suarane jangkrik sesautan ngumbar lelagon. Kala-kala jegoke asu sing mecah wengi. Jalma manungsa wis padha lerem ing pangimpen. Nepsu-nepsu panguripan uwal saka nala. Gumanti impen-impen kang endah buntel panjang ka urip. Mong kemrosake manut cadot ngrusak ing pang-pang wet pelem. Ngluru woh-wohan go ganjel weteng. Sause saungi natas ngancani spening bawono. Suarane jago kluruk padha pamer suara. Minangka pratandha yen Bagaskara bakal tumeka. Cahya warna abang rampak-rampak. Pratandha ngajak jalma miwiti makarya. Ngobahake raga. Ngudi rejeki ngluru pangupa jiwa. Sause madhep kiblat ing tengahing pedhot manjing subuh. Nyenyuwun nugrahaning Kang Mohorat. Anggerku karipta dening Yani Agustyaningsih. Ger piyong nyuwun ngapura. Ora bisa dadi piyong kang sampurno. Ora bisa nglegakne atimu. Ger uripku kebak kaluputan. Nyiwa luput, nengen luput. Rumangsaku aku wis manut. Bangun turut karo sing jare winasis. Nanging nyatane isih tetep luput lan dilupotne. Lara atene biyong ger. Kepingin cerita wae ora enek sing gelem krungu. Apa maneh sambat mong arep diguguyu. Kabeh wis ora percaya karo biyong. Kabeh ki nyatane ngapusi. Nanging biyong isih tetep percaya ngger. Mong siji sing ora bakal ngapusi. Gusti Kang Maha Agung.